sinawang tanpa seni nyawang wong yu aleman rekoso tak lakonane anggeraku ento nyawang wong ayu klambine abang yen mati aku wos trimo hanggar tresna kumbo tompo tak tompo Mas Wong ayu ya. Haris Wong ayu klambine abang. lambine silver ngono lho silver Kuwi silver tadi. silver iki Kowe apa ora ngerti nek cinta itu buta? oh iya Nadyan kowe nggo silver, Ketoknya patone abang. aku cinta. Dadine ya abang. bang Ini rada maju. Nadyan kamerane kono, ngene wae, madepe mrono. Mrene. Ah iya. Kok malah kaya ngono kuwi lho, Dik. Nggih. ngece lho Mas Ora ya. Ngaturke salam katur para pepunden ingkang pinarak lenggah wonten sangandhaping sasana panggung ya, Dik. ngaturaken wilujeng dalu sugeng lelenggahan Bapak Ibu sedaya kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mugi sedaya ingkang mangsuli salam pinaringan sehat, Amin. panjang umur. Amin. Nggih, utange ndang lunas. Amin. Nggih. Kowe kok banter dhewe ta, Dik? Lagi bar tak nyarni kok Mas. Ya Kowe wangi kok kesuwen. piye? Ya gampang kok. Coba, Mas. Atur panglipur wong ayu tinengganan para pundi sepuh jumbuhaken swasana wonten ing Pangerja Mulya lingkungan sing kebak ing tatanan kabudayan. Nggih. Tembange napa monggo? Iki pelok apa? Mas? Belok to, Dik. Mbok tampake salam Iya. kangen ya kena, kurang apa ku ya kena. Ya. Monggo. Sirku kurang apa kuwi ya Mas? Monggo. Ku mboten lali, Pak. Menerne niki lho mengke nek pales. Bisa Mboten lho, dadak. Pak. Mangke jenengan surai lho. Dadak mbok wangsuli. Lho dadi aku krungu lho, Mas. Yo lara ta atiku. Yo ora. Delokne lali iki lho. Nah, ya atimu ati kok ning kono. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggonku tresno ning nyatane sliramu ngarani ati tatu wis ra bisa ditambani pripati iki wis ra bisa tak gedheke yen to weruh sliramu jejer dheweke andom tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya
tresno sliramu rabi sonjogo wis milih tresnaku apa dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mong gawe kelane rasa tresno sliramu rabi sonjogo tak sesumur enggal parino eling eling marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajap rino lan mangi bola bali bojo nglarani ati sesarengan punggawa Indonesia. Kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki nggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dheweke ngandung tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milih tresnaku apa dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mong gawe kelane rasa tresno sliramu rabi sonjogo wis milih tresnaku apa dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mong gawe kelane rasa tresno sliramu rabi sonjogo tak sasuwun enggal paring
Mas Ari. Terima kasih, matur sembah nuwun Dik Buri. Nyanyi. Sama sih. Wah. Batin iki anane tansah rengu rasa tresna kang tak endem sarwa mikir ati tanepi so jenjem saben wanci panasa anggodo ati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan loro tresno jroning batinku nggonku nandang tresno iki wis kinodran sadremong lampahi ula sawasa pengendho datan omah wanci tansah anggo
lodrat lodrat sak tremong lampahi ulo sambah sapa ngandut datan omah atiku mus lamun bisa cecaketan sliramu ya Pak Yadi pundutanipun Pak Yadi sampun katur Pak Yadi Ji, tembangipun kapilut kapil karmenanipun mugi dadosaken panglipur ing swasana insyaallah iya boleh
motor. Bajing loncat KS tanah aduh abdi lepak karo sana putih sangking sari rambut luwes pisan ego wates ala kesel atos abi pake mata abi kasini pakai tati aduh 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 kait tati bajing loncat bajing loncat bajing loncat bajing loncat. Matur sembah nuwun Dek Ais. Oke, sampun Pinangkani pundutanipun Mas Budi. Mas Budi sampun katon nggih. Ingkang ngersakaken bajing loncat Bajinge sampun kecekel. kecekel. Dibedil karo brimob. Ora. Arume sekara melati wanci ratri kinowo maruta tulus brengsak jroning ati sigra imut priya kang sulestya putih sekara melati putih kaya warnani tresnaku tulus suci sarata bekti lahir batin mong kanggo sliramu karemo jroning samudra mencorang kaya mutiara kalamuning antariksa padang sumunar kaya Nah, ngono lho, Pak, timbangane turu. Aja nganggo Iya. Dadi ene iki timbangane turu. Oh. Oh. Kok ora menak aku kok kaya tau krungu ngono to, Mas? Aku yo kok, Dik. Kok kaya tau duwe ngono. Ora sembrono lho kowe. Iya toh? Wah. Alah, Pak Harno kok repot mawon. Umume aja. Iya. Mangga. Sampun, Pak. Kok ngewo-ngewoki disoting lho, Pak.
Aja mbok jongkokke. Oh iya, Kowe ora aku ngawur lho, Dik kok. Wira-wiri lho, Mas. Pancen yo laden kok. Mangkono iki tresnaku sapa wae kang rindu tutuping netraku was pinesti mong kanggo sliramu sinarengan kalian tunggal musik Indonesia. Turu piye to? Bapak kok jenengan ngantuk to? Oh, meresapi. Lah napa sapine kok diperes? Lah iya, sapine berarti wedok kok meresapi. Ora tegese iki menikmati lho, Dik. Oh nggih. Pak Hernon neh. Duh, ngawur kok. Mangga mali-ali. Terus? Ya ampun, wonten mriki ya. Mbak Darbo. Sapa kuwi? Mas Darbo ndek kan lho, Mas. Oh iya neng ndi? Oke, siap. Jare nang nguri kono. Oke, yen senengane kok. Mas Darbo ya Allah kangen ya Mas ya. Ora kangen. Wis 5 tahun ra sobo kene lho, Mas. Tenan kok, Dik. Ya, dintekke, Dik. Nggih. Kok Mas Darbo ditenggo pundutanipun. Monggo. Mangkono iki tutuping netraku
suwun Mas Ya, Haris. tenan Sampun nggih. kepenak. Ki lagune diaturke Katresnan. Katresnanku. Matur sembah nuwun. Bung Dalam. Yo. Ngagem ali-aliku pamriye aja lali marang aku nang kula boten melu besuke ngelingono lalapeku lamun embeni saka emane amok tansah damel juwa iki embene kancana pamriye tansah mangki ora harjo yen nganti ilang mripate jarene nemai rupito yen nganti tinggo wong seje besuke wis maksa Nggih, ditenggo Pak, mengke kalih nenggo mie ayame medal nggih Pak nggih. Mengke dapat kabar kalau jam 11 mie ayam Mas Haris. Kowe aja bingungne panitia lho, Dik. Cuci mulut. Kadung dinteni kok ora metu dadi masalah Saestu lho. Mas Haris. Terus yang ngenteni sawine tumbas teng pasar sayur. Nggih, Pak nggih. Ora kono kok. Monggo. Pilihanku mripat biru pamriye presulis Iya. ingkang warani Yo. yen takon isi atiku besuke ngrasanono ali-ali. Monggo para kadang ingkang kepareng beksa pinarak ngajeng kasumanggaken Mbah Jamin. Ayo kene Pak Slamet. Ngagem ali-aliku pamriye aja lali marang aku
nggih, Mbah. Oh ngoten. Ayo Jo, Nek. Ayo. Ayo dijak. Ayo. Jo, ngene-ngene. Nang isor. Jun. Awas sikile sik. Nget. Waduh malah nyolot. Kok ki aku seneng nang dhuwur. Lah kok dijak nang isor to Mas Hari? Ya ora apa-apa. No. Padahal nek nang dhuwur ki aku iso leluasa. Ora ngawur wae. Pilihanku mripat biru pamrih mrek sulistyo engkang warni kon isi atiku besuke mirsanono ali-ali. Matur suwun sampun. Jo ali-ali ini Mas Darbo. Pripun, Pak? Wis diaturke. Nak, Dik. Matur sembah nuwun. Luwih becik patenonan timbang papisahan menyediakan sulistya wangi samudono marang keluarga Gerwolan Praputra aliwat pincake alusmu anggrandang rasane atiku adyan wis seling seret yuswaku aku isih mampu Iya. ngladeni Ya, ya. mongko kowe bocah gunung anadyan bocah gunung kaduga handrimpong jiwa ragaku kaurung kehormatan mamprung rubuh ngarepin jong Jan Oke. Puenuk Mas ya setar urip Ijik. ana kutha gedhe kowe tak tukokne sisi apa wae senadyan sesideman mesti tak wujudne
Piye? Non-stop tidak ada habisnya. Oke, kanca-kanca kaula muda. Injih Mas Haris. Engko ditenggol. Iki Ya. biasane rong jam 11 engko Injih. watune diaturke kanggo kanca-kanca. Siap. Mas Pur dan kawan-kawan tetap tenang, oke? Lagune tak aturke. Oke, Bolo. Tenang bolong, kok cek order ono ya gak popo. Iya nah, disiap nih ya. Apa Mas? Egone wong tua. Si nyanyi wuri. Seperti Mimi. Mimi anake kae. CEO. CEO, Oh, iya, oke, Pur. Yo, Oh, iya. iso kuwi. Piye Mas iku? Sik to, sambil kemangi sik. Sik oke neng Mas. Sak lagu tak entekke Sak lagu bubutane sik. wong tua-tua. Lah yo. Piye Mas? Yo, wis dientekke sik Ya iki. wis. Yo. Oke. Oke, Ya, ayo dientekke sik. Sitok aku gak apa-apa ya. Mas Haris kok kene ndi admine Ya. lali aku. Oke, yo nyuwun pangapunten para pini sepuh. Kita tengganan kanca-kanca Kaneman. Mungkin nggih diparingi wedal nggih. Nah, ngoten. Oke, Mbah Jamin. Oke, monggo. Urip ana kutha gedhe tapi tak tukane ana sawisine Matur sembah. Matur sembah nuwun Mas Haris. Ana pundutan saka Mas Pur. Iki sepote anu Mas, CEO yang sedang menyamar. Sepote. Ya monggo. Dek Wuri ya. Mas Pur, si nyanyi siapa kek? Dek Wuri. Oke, Puri Yunita adalah seorang CEO yang sedang menyamar. Yo kesayangan toh. Sing tenang. Oke. Karo garam grosok, garam dapur. Mangga. Seorang CCO yang sedang menyamar, melakukan penyamaran sebagai seorang penyanyi. 3 tahun hidup dalam kesederhanaan dan akhirnya terungkap bahwa penyamaran adalah palsu. Oke. Oke. Lagune